kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe melu-melu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajemang jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampean iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho, lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek ka? Nah, ra ngapusi. Aku nek, ha ha apa? Kowe barang sing apa? Gecek modar kowe. Lho, wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunung-unungke ngatiku. Ah, ora ah ah. Nek pancen wani metu jaba. Oh iya iya, oke oke. Metu jaba ya metu jaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun negara Pandra ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna menawa sapa? Ah, lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Kaya ora legandang ning gelandang. Salah kabeh. Eh, begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Roma Irama. Ngerti lagune ayo. Ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Ya, ya, sesuk tak timbali ning Pancala. Nah, ngono, sarombongan. Ya, ya, ya. Pakde mlayu-mlayu ana apa, Pakde? Pakde Mandura mlayu-mlayu nang ngopo, Pakde? Nek pancen Pakde duwe kerepetan kondo karo Antasena, aku sing bakal nglampungi, Pakde. Anak kula nang Antasena. Heeh, aku anak kula nang Pakde. Pakde Mandura. Iya. Pakde Bule. Iya. Kowe ngerti Bagong apa ora? Sopo Pakde? Kowe ngerti Bagong apa ora? Pakde ngloi Bagong apa? Kusik, kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing oke. Oke. Antasena. Piye Pakde? Antasena suka ngendi? Kasatrian. Kasatrianmu ngendi? Pringgondani. Eh, anu. Ngerandu gumbolo Pak De. Apa sih kok kasatane pringgotan iki gosok. Karo omahe dhewe ora apali we. Pak De, omahku wis digusur Pak De. Eh, urung ding Pak De. Kasatianku ngerandu gumbolo. Pak De golek sapa? Golek Budhe apa? Ora. Golek Bagong. Bagong ora ana Pak De. Kowe rasa ngapusi. Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ra mikir nenggolo dening aku. Aduh Pak De, aku tak mlayu Pak De. Terima kasih.
sangyo karajating brojo kawuryan lurs sunyo ruri reheng kokoro karono tanpa palupi tilar silastuti sujono sarjono gelu Lha jagat dewa batur ya jagat pangestu ngoro. Terus semono. Kula wonten maring ngadhawuh Rama. Capet-capet mergo arang-arang nggonku pinanggya kelawan ponokawan sing mripate jembar. Cangkeme ambane ora jamak iki anake Semar to ya. Inggih mekaten. Apa iki sing aran sapa? Menika ingkang nami Bagong Rama. Weh lah dalah. Lorong lucu kae guyu iki. Mergo kaget aku. Bareng aku nampa ature anakku terus to jemena yen sira kuwi Bagong. Bener. Nang? Bener Bagong. Nggih. Padha kanthi raja sak praptamu ning negoring Pancala. Nona amat pasang kaliman tabe, tina beneng le dunin dumawang tawang-tawang. Le nepat noing tulak manusin won. Leres kulain kengabdi pun Bagong, karena ngembo arang-arang pinanggih kalian Sinun Prabu yang Pancala. Iya. Sinun Prabu Dubriksa. Drupada. Drupada. Oh iya. Dubriksa ini buta ya. Sinun Prabu Drupada. Keparang kula ngaturaken sembah semung kemping pangabekti kula kunjuk. Iya ya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula mundhe nggo jimat paripe. Dayan ana ing kasantosan sinuwun. Ponakan Bagong padha rajo sak praptamu. Ndara sinten sampeyan? Aku Trosta Jumena. Wah, wow, Mas Trosta. Trosta Jumena. Nggih, Mas Trosta ya Mas Jum. Iya. Kula ngaturaken bekti kula konjo nggih, Mas Jum. Iya, iya. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Bagong padha rajo sak praptamu. Lho, menika sinten? Aku Patih Trosta Kethu. Wah, Kethu. Iya. Nggih, nek ana Patih bekti kula konjo. Iya, iya tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripe dayana ning kasantosan. Kentos lalu gembol manyar-manyar. Bagong padha kurarjo sak praptamu Bagong. Nek iki mboten pangling ketara relole-lole niku. Kale gembol manyar-manyar terus dok neng dungkul dok neng dungkul dung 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 dung. Begawan Durna. Iya aku Begawan Durna. Nggih. Kok lenggah teng mriki? Oh ya wis antuk aku sowan ning negara Pancala Bagong. Syukur syukur. Padha arjo sak praptamu winujeng penemban bekti kula kunjuk. Oh iya iya tak tampa tak tampa. Pangestuku tampan ana. Nun nggih. Sanget anggen kawula ndadosaken jimat paripe. Hei Bagong. Padha kan arjo sak praptamu. Nek suarane kados Ndara Baladewa. Yo,
aku bendaramu Mandura. Lah rak tenan to. Wilujeng. Wilujeng. Wilujeng nering Sambikala sowan kula bekti kula konjuk sinuwun. Yo tak tampa pangestuku tampan nono. Kula pundi nggo jimat paripen dayana ning kasantosan. Prayoga nuwun mungadhep ning kasaning Paman Prabu Pancala Bagong. Nun inggih. Sampun mboten kirang prayogi piswanipun pun abdipun panakawan Bagong. Bagong, wonten dawuh sinuwun. Eneng apa? Janur gunung kadingaren ora kaya adat sabene arang-arang yen to panakawaning Pandhawa kuwi sowan ning negara ing Pancala. Lah kok dadi sira sowan ning negara Pancala kuwi wigatine apa, Bagong? Ingkang sepisan kepareng ngaturaken salam anu sembah mabekti kula konjuk ngesanipun sinuwun Prabu Pancala. Yo tak tampa. Pangestuku tampan ana. Kula pundi nggo jimat paripik dayana ing kasantosan. Dungkap angka kalih. Wale-wale menapa sinuwun? Sowan kula sampun Prabu Drupada menika wonten wigatos ingkang badhe kula aturaken sehubungan kalian awak kula piyambak. Lho. Piye to tegese piye? Ana wigati ngemagepokan karo awakmu dhewe iki tegese piye? Ah, menika ngaten. Sowan kula sanipun Sang Prabu Drupada menika nyatakaken dateng pekabaran sampun Birta Mbok Bakul Sinambiwara pawarta binanduking Karna. Menapa kepara saestu bilih inggih menika putra Paduka pepunden kula Gusti Ayu Wara Drupadi menika kondur wonten ing negari Pancala. Sinuwun, yo pancen bener. Lah apa kowe diutus dening bendaramu Werkudara apa dening Janaka apa nek kula sedewa supaya nyatakake anakku bali nang negara ing Pancala? Oh mboten, mboten. Lho, ora diutus, mboten. Lah apa to sababe kok kowe nyatakake marang atmajaku Wara Drupadi? Menika karep kula piyambak. Karep kula piyambak. Terus karepmu piye? Ana wigati apa ing magepokan kalawan atmajaku Wara Drupadi? Ha menika ngaten. Kula menika nampi sasmita ingkang dumeling tanpa wujud wonten ing madyaning pasumpenan nalika tilem wonten ing Parangkusumo. Wekdal dinten kepengker kula menika nenepi wonten pinggiring segara. Ya. Beto klasa alit. Kula tilem janjane nggih ajeng lelekane kok kelekaran niku garang angine ya kepenak terus maklap ilang saknalika kesadaran kula jebul kula menika manjing wonten ing madyaning pasumpenan. Lho, manjing jroning pangimpen mekaten pinanggih kan setunggiling Jawata ingkang nuwun sewu radi mboten ketingal peteng. Ya Jawata menika kala wau paring dawuh kalian kula, Bagong, iki negara Kamarta lagi ketaman pacoban. Mongko kowe dadi abdining para Pandhawa. Ngaten menika. Iya. Sabanjure. Mula kowe kuwi desa nyelametke. Kowe kudu iso gawe arum asmaning para Pandhawa tetep dadi songsong agunging para kawula sak jagat iki. Lah kowe tak kandhani ya Bagong. Lho, kusik. Dewa paring sasmita kok akeh banget. Niku ceramah. Oh iya. Kula midhangetake piyambak. Nah, supaya kowe kuwi iso gawe arum asmaning para Pandhawa gandeng. Iki Prabu Puntadewa iki lagi jengkar. Mongko ora dingerteni menyang endi papan dununge Prabu Puntadewa. Lah, Wara Drupadi iki garwane kondur ning Pancala. Aja nganti kucemas maning Dewi Wara Drupadi, aja nganti kucemas maning putri negara ing Amarta, prameswari negara ing Amarta. Mula kowe sowana ning Pancala kanggo sawetara wektu kowe dadi sulilie Prabu Puntadewa. Ngaten menika. Lho. Kusik-kusik. Tegese dadi sulilie sinuwun Puntadewa utawa anak Prabu Puntadewa iki tegese piye? Kula dhewe ya radong. Kula tumuli matur
dewa wau. Nuwun sewu Bu Kulun, kula dipun dadosaken sulih menika tegesipun kados pundi? Dewa wau niku paring dawuh ingkang dadosaken kula menika kagiat. Kaget. Inggih. Ora ketang sawetara wektu kanggo nyelametake asmaning Dewi Wara Drupadi, kowe nang negara Pancala nglamar Wara Drupadi peken bojo sementara waktu. Kusik to. Ngepek bojo kok ming sedelo iki piye? Kula niku kulino ngenten iki kowe. Lho, kulino ngono piye? Kula niku nek ngepek bojo niku mung delo-delo kok kula. Cocok mboten? Nek kira-kira ora pati cocok ya culke. Nek kira-kira cocok ya teruske. Kula niku ngenten biasa ngenten. Mulai dan lah anakku kuwi dudu sing di sing kanggo jajal-jajalan iki ora prayoga. Mboten jajal nika resmi. Dados sing putra menika mangke menawi purun daup kali kula, mangke nek sinuwun puntul dewa sampun kondur, kula konduraken. Lho, la upama baline setahun ngono nggih. Piye juran? Lah kula yang ngepek bojo gandeng saniki le tindak niku wis 3 sasi ya 7 sasi menjadi hak milik saya. Lho. Kok kaya ngono lho. Niku wis biasa teng omah kula. Gareng niku nek lunga suwe niku bojone titipke kula. Weh, ngono to. Niku pun biasa. Kowe lungane pirang dina, Reng? 7 dina. Titip bojo ya, Gong. Nggih kula gawa teng omah. Weh. Kowe ya dilatene. Lah iya. Ya ora masalah. Lho lah gareng kok ya trima. Lah kula nek lunga le bojo kula kula titipke gareng kok. Dadi tenggen kula niku wis usum, genti-genten niku wis usum. Edian. Lah kok dadi kaya ngono ki piye? Sing ra entuk dititipke iki mung bojone Semar. Mergo bojone Semar widodari ayu banget e. Tahu bapak lunga titipke aku bapak ndasmu kuwi. Sing arep melu ngopo wae? Mbokmu meneng omah wae. Ngoten niku. Lah, mula sowan kula menika namung mituruti dawuhing dewa. Nek kepareng ajeng kula boyong teng gubuk kula. Nek mboten pareng nggih monggo mboten apa-apa. Ning nek mengke dewa nesu kalih sinuwun Prabu Pancala kula mboten tanggung. Merga niki dawuhing dewa. Kusik. Dewa paring dawuh iki mestine ngandhakake dewane sapa? Sang Hyang Bambang sapa to ya? Sang ngertiku dewa iki ora ana sing jenenge Bambang. Sapa ya? Lali ya kula ning nyebutke jeneng apa kae dewane niku peteng-teng dedetke to dewane niku ilmu hitam kita. Dewa kok nganggo ilmu hitam iki arep piye? Lah ra ketok e. Ming suarane tok. Nek pokoke dewa, yakin sumpah kula mboten ngapusi. Niku dewa sing paring dawuh. Mali, mila, mila. Walik lho. Mila samangke kula nyadong dawuh. Dewi Wara Drupadi dipun paringaken napa mboten? Nek mboten nggih mboten napa-napa nek dewa mangke duka monggo anggenipun badhe nanggel. Nek diparingaken matur sembah nuwun. Jawi pun kula cawisaken betor. Betor iki apa, Pak? Betor niku becak bermotor. Niku sing lagi ngetren pun mboten digenjot melih. Pun wonten mesine. Wara Drupadi kula tumpake betor kula mlayu teng burine. Lah kowe engko tekan ngomah mati. Oh iya, Dik. Ya paling mboten kula numpak jejer kalih ingkang putra Wara Drupadi. Bagong, wonten dawuh kosik. Bingung ngrasaku. Sebabe kowe ngerti yen to Yayi Perembahan Durna. Pandhita ing Sukalima rawuh mrene. Nggih, ngertos. Terus Begawan Durna rawuh mrene iki uga bakal nglamar Atmajaku Wara Drupadi ingkang bali marang Projeng Pancala. Lah nek anakku tak paringake marang kowe engko mesti Durna ngamuk. Ning semono uga nek anakku tak paringke karo Begawan Durna, kowe mesti ngamuk. Jelas. Ana iki wis dadi tekad kula. Kula niku wis tom-tomen kalih ingkang putra Wara Drupadi.
pon kula lukis teng tembok ruang tamu kula. Lho, sapa? Putra panjenengan Wara Drupadi nganggo anduk tok. Jos nika pokoke. Wila dalah. Saka kepengin kula nuruti keparenging dewa. Nek sinuwun mboten maringake, kula ngamuk teng pundi niki jenenge? Pancala. Pancala. Nenek sampean maringake matur sembah nuwun. Napa ya abot Begawan Durna kali Bagong. Nek pancen didelok rupane nggih loro niki ra eneng sing apik. Dadi anak sampean iku dilamar wong bosok kabeh. Ning nuwun sewu, nek ditonton saka cocoking para kawula mung tamang tanting kawula semanten cacahe. Suara terbanyak mesti milih kula. Mboten wonten sing milih kalih Begawan Durna. Mboten wonten kecuali nek swara niku swara bayaran mesti milih niki. Ning nek swara niku luar dari hati nurani mang biyo arake. Kawula Pancala Bagong karo Drupadi apa Durna karo Drupadi mesti do muni Bagong karo Drupadi. 50%, 50% malah mesti do bengok Bagong karo Durna. Bagong karo Drupadi ngoten. Wiladala iki bingung aku. Bingung sampean ketok ana bingung. Ket pertama wau pun bingung sampean wis ketok. Lakon kok Bagong rabi ngene ora gawe bingung apa ora pecandhase. Mula ya alon-alon mawon sak titahe waton tekan esuk sing penting wis dibayar ngoten mawon. Iya, kula niku gumun suwe-suwe kok. Dok njaluk lakon kok waton sak kepenake dhewe. Suwe-suwe iso lho, Bagong supit ngono iso iso. Niki wit pertama niku kula wis mikir terus e. Piye iki gek mengko lakone piye? Monggo wis diweling, lumayan bebas mawon kon rasa pakem-pakeman sing penting Bagong rabi. Ya tak takoni rabi lho sapa? Ah monggo. Lah napa ora pecandhase niki? Niki dibayar ning iso setruk kula sesuk. Ya sing ngati-ati. Ngati-ati piye mikir ket sore ngati-ati. Niki niku nek ora tak ganjel bokonge kula ngeblak ket wau-wau lho. Lho. Sebabe panggunge miring. Panggunge miring medhun iki iso mriko tenan. Yo piye? Lho. Malah dukane senen iki karo aku. Aku lho ora kepengin entuk kabar pawarta e. Pripun? Wara Drupadi diparingke napa mboten? Nek mboten kula ngamuk niki wis kecekel tekan sak dhuwure gara-gara niki lakone. Mengko bar limbukan kula perang kali Kurawa. Wah, wis lumayan. Engko terus gara-gara bar gara-gara mikir meneh. Ning ora masalah, ora apa-apa waton gelem nanggape kok. Mbangane ora ngarani lakon ora nanggap nggo apa? Lah iya. Kowe kok malah gresula dhewe iki piye? Amen kok. Mangkel ae kula. Iya, piye? Anak iki dikake apa ora? Kok iya. Kula kei waktu 2x24 jam. Suwe timen lewayangan ki ping tekan sesuk-esuk. Wah iya ding, telung kedeping paningal. Nek sinuwun Drupada mboten paring dawuh Bagong, anakku tak kake Durna apa tak kake Bagong, ora ujar ora kaul. Nan kula nesu tenan teng mriki. Sampeyan ngerti to nek kula nesu kula nguyuh sak anggon kon. Ben kratone pesing mbok men. Asli kula raguyon niki. Pun mang paring dawuh, kula nenggo sabdanipun sinuwun Prabu Drupada. Ora kaya we. Lalu gimbal manyar-manyar duk neng dungkel wana tatyala salah sati wana. Lah kok tadi Bagong ucapnya kaya ngono karo Begawan Durna. Kowe wani sekecap pada sekecap karo noto ing Pancala Prabu Drupada. Oh anggap wapeng atas kowe derajat yang gedibal pitulukur wong ngarek nyolong meripat
ing atase kowe meng batur kok nglamar karo putra ratu kowe ora ngilo karo gitokmu, ora ngilo karo kahananmu kowe Bagong. Sik. Omong kok wonten mecotot. Mbah. Kowe ngerti tresna ora? Kowe ngerti wong tresna ora? Jodoh ya ora perkara rupa. Ana tembangan gegarane wong akrami dudu bondo dudu rupa nanging ati pawitane luput pisan kena pisan. Luput pisan dipresake. Dudu bondo dudu rupa mung ati pawitane. Mula wong arep rabi iki kurane ora bondo ora rupa. Arep ndhe bondo akeh. Nek ora dikeparengake karo sing gawe urip dadi jodone ora bakal iso kelakon. Arep rupane bagus, nek ora dijodohke karo sing gawe urip ora bakal kelakon. Ning nuwun sewu. Arep rupane meng-meng kaya ngene nek jodohke karo sing gawe urip kuwi sewu dalane. Camkan itu. Ora sampe nae dhewe kowe. Oke, wong sing lanang elek sing wedok ayu oke. Ana sing wedok elek sing lanang ayu oke. Ana sing elek kabeh ya kena. Ana sing lanang ayu sing wedok bagus. Sing wedok ayu, sing lanang bagus. Kuwi ya pirang-pirang, bagus kabeh. Wedok ayu kabeh ya pirang-pirang. Mula aja sok ngembe karo wong sing kedunungan katresnan. Terus saniki tak wale, sampeyan iku wong tuwa, wis duwe bojo, ha ta? Ana. Monggo bojo sampeyan lain daripada yang lain ana apa-apa ana bojo kok keleke papat. Nek ora bojone Begawan Tuna tangel amun. Oh, lah kok dadi kowe kok ngece karo Bagong. Sing duwe hak sawutuhe, sing duwe apa jenenge? Purbawasesa sawutuhe iki sinuwun Prabu Drupada, dudu sampeyan. Sampeyan karo iki padha-padha wong lamar. Ngenteni sabdaning sinuwun Prabu Drupada. Diparingke apa ora nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya wis ora apa-apa. Ora sang dadak kowe ngunak-unake aku. Nek kowe arep ngunak-unake kowe terus arep ngopo? Terus arep ngopo aku tak takon, ngejak gelut. Bagong ra wedi. Bagong iki wong e ra tau wedi. Aku wedine iki nek ra ana wong liwet. Aku gila tenang. Nenameng karo wong kaya kowe iki, aku iki ra wedi nang di papan Bagong wis kulina unak-unake durna, ha to? Kula sampeyan ajeng napa saiki? Sampeyan ajeng napa? Kula tak takon. Lho. Kowe wani karo Begawan Tuna? Lah biyen wani saiki wani ora tahu aku ana wedine karo Durna. Yen ngono-ngono ngene, tak gawe sayembara. Oke, ra masalah. Gandeng aku karo kowe padha-padha ngalape lan para Drupadi. Sapa sing iso? Kowe karo aku andon pupa tegese bondo yuda. Oke. Bagong aja sembrono Durna iki kekuatane ngedapi-dapi. Sampeyan ora usah ngelek-eleke. Sampeyan ratu ra ndek keputusan. Nganti kedadian kaya ngene iki mergo sampeyan ora paring pangandikan. Drupadi tak keke iki, tak keke kae. Ngono rampung, ora dadi geger. Sampeyan bareng kono kahanan kaya ngene lagi. Bagong ngati-ati. Kula kowe tuwa ora usah dikandani. Lho, aku malah tok unek-unekke. Nang kene arep tau unek-unekke kabeh. Bagong aja kaya ngono. Ngapa kowe jum? Awas kebacon muring nek carane ngene. Bagong. Kudune kowe ngawas karo gitokmu. Ora ana wong ngilo iso ngilo gitake dhewe. Lho. Ora sampe lumelu sinuwun Prabu Baladewa. Aku ngerti sampean tekan kene mbelani karo Durna. Kudune sampean ki mikir. Sampean iki kudune menggale. Prabu Puntadewa ki sapa? Prabu Puntadewa kuwi kadang sampean dhewe. Prabu Puntadewa lunga bojone purik kok malah ajeman jodoke karo Pendhita Armodar ngene. Sampeyan iki ratu, nuwun sewu, iso menggale apa ora? Lho piye? Nyepeleke ora. Sapa sing nyaru wis tau nek-nek kae? Nah, ra ngapusi. Aku nek ha ha apa? Kowe barang yo apa? Gecek modar kowe. Lho wong delok barang kok dinek-unekke. Wis ben apa? Ha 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 ora. Jajal sing jeblas sing kuwi. Nek ora ngene iki ora metu pangunek-unek ing atiku. Ora ha ha. Nek pancen wani metu jop
apa? Oh iya, iya, oke, oke. Metu njaba, ya metu njaba. Ayo, neng lapangan utawa neng alun-alun Negara Pandhira ditentokke. Kekuatane Bagong karo Begawan Durna iki menawa sapa? Lakon legandang dening aku. Legandang jangan legandang. Caitan, caitan. Ayo ora legandang nang ning gelandang. Salah kabeh. Eh, Begadang. Jagang. Berarti sampean penggemar Rumah Irama. Ngerti lagune ayo. Legandang jangan legandang. Ono kuwi. Sampean seneng apa? Kowe iki wonge nyenengke. Nanggap ora meng guyu. Yo yo sesuk tak timbali ning Pancala. Nah ngono, sarombongan. Yo yo yo. Beres pokoke gayeng. Yo yo Bagong. Nyun pamit lajeng gelut kali Begawan Durna. Yo sing ati-ati. Begawan Durna sing ati-ati. Oh nggih Kakang Prabu, Kakang Prabu Pancala wis tak kendhawuh. Ayo metu njaba. Iya, wis kulino nami tatoke njaba. Aku ki nek aku wis ngerti kok iki nek ora antu njaba cilaka iki. Tanggung jawab. Mula terus gage-gagele. Nek ora ngono njaba ngrekoso. Wis kono do metu njaba ndak malah gawe geger ana ing jroning Datulaya. Ayo, metu njaba Bagong. Ayo, ayo metu njaba ya metu njaba. Lho. Se, hop. Wong arep perang kok kaya uyan-uyan ta iki. Aku ora meneh melu dodok kamu to, jan keparan tenan iki. Baleni, ayo tantang-tantangan baleni. Oh iya. Yen ngono kowe, uga ngarepake para Dewati, pancen keparan nyoto. Tak gawe sayembara Bagong, apa sayembaramu? Sapa sing cilik iso gedheke, gedhe iso nyilike? Aku iso. Aku cilik iso tak gedheke, yakin. Nan kuwi. Sapa pas sing cilik gedhe iso ngukuli katetene Begawan Durna? Wenang, boyong Wara Drupadi. Nek kowe kalah kowe bali. Wara Drupadi di boyongane Begawan Durna. Ayo, metu njaba, legane ati. Ngono iki. Surgal srogol keladuk wani kurang geduga. Inggih Kanjeng Rama. Nanging tumrapaku apa kang dadi lagiane apa ana kawan kang aran Bagong iki mau pancen yo nglipur lawan ati. Yen pancen ditonton saka babakan unggah-ungguh tata krama ya rada ninggal nanging
sajrone ninggal Tata Krama lan nunggu nggawu mau yen to dudu Bagong mesine ora bakal wangun. Ning nek Bagong kok dadilan wangune. Ngeten Kanjeng Rama. Malah saka pangiraku negoring Pancala dina samengko bakal dadi ajanging pasulayan. Prasa Jemena ngomong maring adawuh, aku ing bakal nemoni Mbak Yumu Ora Drupadi nok-nok. Bakal tak tanting sapa ing bakal dipilih antaraning Bagong lan Begawan Tuna. Ngaten kemawon Rama. Kula kinten menawi mangke peperangan menika dipun lampahi tumunten Bagong ingkang menang. Saenipun Bagong direngkuh wonten garing Pancala. Ngayomi dateng Kakang Mbok Wara Drupadi semanten ugi menawi Bagong kawon inggih kajengipun wangsul dateng wismanipun. Paman Perembahan Durna kalenggahaken wonten garing Pancala ngayomi dateng pun Kakang Mbok Wara Drupadi namung kemawon sampun ngantos dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima. Oh ngono ya. Inggih. Menawi mboten dipun parengaken kaboyong wonten ing Pusaka Lima, kula saged ngawatawati dateng tingkah lampahipun Begawan Durna menapa dene Bagong ing badhe menang wonten ing peperangan mangke Rama. Lah kuwi malah luwih prayoga lan luwih becik. Yen to pancen kaya mengkono terus to Jemena budhalna kang padha seba pun Rama ku ndur ngedhatur. Nok nang istangken dawuh Pati wonten timbalan. Kaya sura ana dawuh maneh. Budhalna kang padha seba Pati nok nang istangken dawuh nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gatining pananggilan. Sanata suku ndur ngedhatur ndelok sangke dampar kentro kedawin gambaran gading kadhetaken sangyaning Puromban Cedhi manggung ketanggung Joko Paloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabun kawis tinggal saking mandro tindak nyosri nororoto lamun katinon saking mandro kaya tansah jejengkaran tindak nyosri nororoto wau weh lah ora kenyono-nyono lah kok malah nampa penantanging Begawan Durna. Durna tak bledhek kok dadi ngawe sanggane para Sata Kurawa. Apa dikira Bagong ijen kaya ngene iki ming wong loro saudon terus telu saurupan. Ora bakal aku wedi karo Kurawa. Sapa sing ketok? Apa dianggep aku iso nandingi Sata Kurawa? Iki aku nek ora ganti. Nek ora salin wujud satrio sing pengpengan perang surah gayeng perang itu Kurawa ya titan ana tandang ana Bagong lekane atiku. Keperanggul munggu ngayudo kepapak bawat nyobentar bawat nyobentar kepapak nyomunggu ngaloko lho ora pangling iki kaya Setyaki dasar Borojoto satringan Borujiran Den Setyaki weh latalah lah kok kaya neng kene. Kurawa dampiak-dampiak barisane kaya arep upacara dina Senin. Sediane opo? Goleki menyang endi Bagong? Bagong iki ponokawanku. Yen cilik kowe wani gendhak sikara karo Bagong. Gedene wani nyilakani Bagong Setiawan. Setyaki, Setyaki sing ora trimo. Wani karo Kartomarmo sing tawedine apa? Orang minggat tebak darah begini markani patimu lino pangendamu hilang dompetmu hei harto marmu Oh,
Wah. Dasar kepala nyoto. Mati weh. Mati. Oh, waduh. Mati weh. Waduh. Panglinge iki Anoman bareng ning Pancala. Wah, Anoman mri kok idune nganti muncrat-muncrat. Edian nguyuh bareng. Endi Bagong? Kena kowe? Ketemu karo Bagong ini iso nglanggae. Kuandani Sariman. Sariman aku Anoma Anoman. Mati dene aku panggau tak ayoni. Sampeyan dawuh kali Kurawa ning nyatane ngapusi. Lho, ngapusi ngapa? Bapa Durna paring dawuh nek Bagong sing dadi pepalange nggone bakal mboyong Yong Wara Drupadi. Ning nyatane Bagong wani karo Bapa Durna jebul kancane pirang-pirang. Le, kesik ta. Bagong ki ijen kula ketemu kali Sencaki. Sencaki gelut kali kula dereng rampung dumadakan wonten Gatut Kaca. Sirah kula dicekel kalu kaca kula wis mati. Kula wis rumangsa mati. Ning diuntir gulu kula niku mboten kok pedhot malah kaya digrebek mak kruduk ngoten. Nek kudune kowe mati kedahipun kula nyemanggaken. Wah edian kancane Bagong pirang-pirang. Tur digdaya kabeh. Man Anoman Balang nggih tumut. Ngetok. Lah kok mak jundil kula semanggaken dur nun Bagong kancane pirang-pirang sirnakno le nggih ngesaken dawuh. Oh,
Dursasana barang kok maju iki. Nek ora dadi sing luwih gedhe, iso diajar aku ya. Ora wedi mungsuh sapa wae aku. Wiwit kapan kowe joget Werkudara? Wah, saboke ngerti gubuk asmara. Aku seneng joget. Wah, edan, edan. Werkudara iki. Wah. Dasar para nyata. Wah, suaramu kok serak iki ngopo? Wah, kokean karaoke. Wah. Demit, demit. Kakang Dursasana. Werkudara Windi, Bagong. Bagong, gimana kakanku? Sopo yang harap gedasi kakaru Bagong. Aku sih orang terima. Wah, omong kamu kaya wong mendem. Iya, ngek. Iya, ngek. Satrio kok iya, ngek. Mati dengan aku. Wah, tidak mati weh. Kau apa aku sing tekan yang mati. Iya. Ayo. Isin man kula. Ka isin piye? Kula maju rek kae golek Gatut Kaca Senjaki ketemu Ale Werkudara. Lha kok sik ta? Werkudara barang mrene iki ngapa? Kakang niki lagi lunga kok tekan kene. Lha duka. Omongane kaya wong mendem nika. Disaruk-saruk ora karo-karuan. Kula ditendangi, kula semanggaken. Mati kula. Ora lho mundur mawon isin. Kakang Penemban Durna. Ah, pripun dhe mate? Bagong mboten iso disingkirke. Kula trima jengon trempa balan. Oh, Bagong. Ora minggah sing arep aku tiban cudha manek mbok dadi mu parat kowe. Pripun? Ampun mriki lho. Lah pripun? Ah, isin kula. Oh, iki pokal gawene sapa iki keparan karepe dhewe. Ha! Aku mau nek dibukake ngono ku. Oh, kaya kelingan jaman man sing wis-wis aku. Kok le jembin. Aku karepe dhewe wirangan aku. Ah!
Oh, dulu terus nanti. Oh, wirangan GR. Bagong gawe wirang wong sepirang-pirang. Bagong iso malik napa-napa. Loh, malik napa-napa pripun? Oh, kula nek crita malah isin. Loh kok isin pripun? Bagong iso malik Setyaki, iso malik Gatotkaca, iso malik Werkudara. Bareng kula maju gawa cundha manik. Malik napa? Isin kula. Malik napa sampeyan nang bloko kali kula? Balik jaran. Oh, sengkun iki iblis. Malah ngomong-ngomong ke ora. Mongkon jengking-jengking nika. Coba ora ana kula. Mesti wis nyelingkre. Sampeyan iku cangkem elek ora. Loh. Bagong kekuatane kaya ngoten. Oh, nggih, nggih. Ha, Bagong. Yen manjane iso nambahi Kyai nenggol aku meguru karo kowe, Bagong. Lagi orang panggilan Yai, Yai Ndorowati. Kau ngomong apa? Kulan turi sana sama saya. Ini mangsuk mau nama di rumah yang ada sasminta yang son jagad masih sana ngobotoro. Kau ngomong apa? Kau ngomong apa bolo diwa kulan turi sana. Kulan turi nyiram mawi tertanding Banyuwangi. Modar. Menawi kok ngomong Prabu Lajeng tuh mulai ngeligo Kyai Nenggolo mereka mboten prayogi kedadosanipun cia asu iki Bagong iki Bagong menungso ora tataran lha kok malih Ratu Ndorowati kok ora Prabu sampun paring mangandika nyeneng mboten sadring mrene ingkang raying Ndorowati ya ora Prabu ingkang raying Ndorowati Ndorowati dengkulmu mlocot. Dengkul panjenengan nggih mlocot. Edan iki iki piye to iki? Iki karepe piye? Kok ora Prabu, menawi panjenengan ginakaken senjata cakra, kula ugi mboten badhe wang-wang. Mboten badhe kekilapan, sarta kula mboten badhe ragu-ragu. Ginakaken senjata ceroko. Apa? Ceroko. Cokro. Nah, kados pengendika panjenengan. Sameneika Kyai Nenggala dipun duwe senjata cokro. Kowe tatamani Nenggala mesti mati. Mboten ten saged kula mundi sekar kembang setaman. Wong cangkeme wis klira-kliru ngono kok. Sekar Wijaya Kesuma menika dados panguripane wong sak bumi. Sinten ingkang sampun pejah? Menika dipun ungkuli Sekar Wijaya Kesuma menika sambet gesang malih. Ingkang sampun pejah dipun ungkuli Wijaya Kesuma saged gesang malih. Mila Wijaya Kesuma menika dipun suwun supados kinarya obat kuat. Koko Prabu. Koko Prabu. Nek panjenengan mboten ngados monggo dipun putihaken iblis glandang Nenggala legane ati wae. Janoko. Unten Dram. Janoko. Unten Dram. Siadi ngerti, Yai Prabu Kresna menyang ngendi? Prabu Kresna nembe dateng Indomaret. Edian. Iya aku kok digawe bingung karo lakoni kowe. Iki dudu Janoko iki. Iki dudu Janoko ora ya ngaku ae. Koko Prabu. Koko Prabu. Pindeng.
Ngingeng rai menjenoko. Koko Prabu Bolo Dewa mlajar-mlajar wonten menapa. Aku golek Yai Prabu Kresna. Koko Prabu Durawati mboten dalem papan menika. Ngowo Prabu. Nggih. Kula antun nyiram tenan sabar. Menika Ngowo Prabu mboten mangkene. Ngowo Prabu mbanyan iki ardhane kamsu Ngowo Prabu sampeyan menika ora Prabu. Iki kok mengko kakok. Kokak-kokok Prabu, kokak-kokok Prabu karepe piye? Nek njenengan badhe mulaan Bagong. Kuwi mboten ter. Ora. Mboten ter mangkene dengan semangat nampane. Kok ora bisa mangke kuwi ngaturne wae kok. Ah, we Bagong, we Bagong. Pakde melayu-melayu kan ngompo pakde. Pakde mandura melayu-melayu kan ngompo pakde. Ini pancen pakde duwe kerepetan kondo karo Wontosino. Aku sing bakal ngelampungi pakde. Anak kula nang Wontosino. Aku anak pulang nang pakde. Pakde de mandura. Iya. Pakde bule. Iya. Kowe ngerti Bagong ora? Sopo pakde? Kowe ngerti Bagong ora? Pakde ngelayu Bagong ora? Kusik. Saiki omong sing suwe. Omong sing suwe. Suwe. Lho, ora ngono. Omong sing akeh. Akeh. Antasena. Piye, Pak De? Antasena saka ngendi? Kasatriyan. Kasatriyanmu ngendi? Pringgondani. Anu. Ngrandu Gombolo, Pak De. Antasena kok kasatriyane Pringgondani iki gosok. Karo omahe dhewe ora apal iki. Pak De, omahku wis digusur, Pak De. Urung ding, Pak De. Kasatianku ngrandu Gombolo. Pak De golek sapa? Golek Budhe apa? Ora! Golek Bagong. Bagong ora ana, Pak De. Kowe rasa ngapusi? Suaramu grok-grok kuwi Bagong. Kowe ra mikir nenggolo dening aku. Aduh, Pak De, aku tak mlayu iki, Pak De. Anak Prabu. Kula suwun kanthi sanget kula aturi nyiram mawi tirtaning kesabaran. Sedaya perkawis menika mboten badhe paripurna menawi namung kinarya gejegan. Anak Prabu tiyang agung. Paman Prabu Pancala kula nyuwun pangapunten ing sakalangkung kathah mboten dados menapa nggih. Namung kula kanthi sanget kula suwun kula sampun panggihan kan anak kula pun Wara Drupadi. Paman wonten dawuh. Kados menika wartosipun. Yai Wara Drupadi sagang ladosi bapa penemban duna menapa mboten? Kula sampun nanting dhateng anak kula pun Wara Srikandi, anu Wara Drupadi. Supados badhe ngladosi kalian kadang kula tunggal guru duk nalika wonten SD Negeri Impres. Setan. Tiwas tak basani. Menus rata tangan gugu ngarepe dhewe menungso keranjingan. Wah, lha kok kowe iki ngobrak obak karo asmaning paman Prabu Pancala. Malih ora kowe? Kowe malih apa ora? Ora gelem malih aja ngrawuh kendaraan dening tangane Baladewa. Nggir, Bu. Tiyang agung Baladewa. Menawi panjenenganipun tiyang agung mandura menika mboten kersa angendhak dhateng kamurkanipun menapa badhe kula wadulaken dhateng tiyang listrik. Lah ra tenan kowe pake. Ayo, pokoke entekke wayange.
wis kentekan wayang ngantian. Sing nang eblek wis tak tokke kabeh. Wis tetep konangan aku iki suarane ora iso ngapusi kok. Wis tak ilang-ilangke geroke tak ombeni barang ya meso konangan. Pinter tenan Baladewa. Wis ah. Kala cacak menawa cara lakonane. Nek sinuwun mandu arep mateni aku ben dipateni. Ye, ah candak kowe aja mlayu bae. Kecandak kowe saiki. Bar mlayu nang ndi kowe? Ora mlayu wis ora ana dalane kok. Ayo saiki kowe manut ora? Manut pripun? Kowe Bali. Nyaketen niku Bali? Yo. Wis ora ana ojek. Ngrekoso kula lele mulih. Bali ora? Mboten ajeng wangsul. Wani karo Baladewa. Mboten ajeng wantun. Nek ora wani Bali. Mboten ajeng wangsul. Tegese wani karo Baladewa? Mboten ajeng wantun. Kowe iki jane piye to? Ya ngene iki asline. Wah, setan alas. Bagong, Nun. Aku wis ditanggungke karo Yai Prabu Duryudana supaya iso kelakon mboyong Wara Drupadi dikaro dening Bawa Penerbangan Durna. Nek nganti aku gagal mboyong Yai Wara Drupadi, aku bakal nampa duka saka Yai Prabu Duryudana. Mula aku tetep kudu mentolo karo kowe. Terus? Kowe bali ora? Mboten. Tetep ajeng garwa Dewi Wara Drupadi. Ora ngilu karo gedhokmu. Pun ta, tresna niku mboten perkara bagus elek. Sapa ngerti kula mangke ketemu Wara Drupadi, Wara Drupadi purun kali kula. Lho, sapa ngerti? Nek kula ora gelem minggat sing arepe Baladewa, mboten. Glandang Nenggala mboh dadimu kowe ponakan Bagong. Saya ora setuju siji. Sing sang katriku mulung mangrempak ing wadya kurdakura rero nanggono magawya gelar Om Bagong wonten dawuh aku ngaturke panuwun dina sira iso gawe srana munduring para sata Kurawa Begawan Durna modene anak Prabu Mandura. Nggih, nggih. Sak kamat-kamat sinuwun. Gandeng sayembara ingkang sekawit nalindring Pancala melu mirengake marang upataning Begawan Durna. Nyatane sira Bagong ingkang bisa ngundurake Kurawa lan iso menang lawan Begawan Durna. Nggih. Mula netepi marang sumpah ingkang wis aku nalika semana melu mirengake Atmajaku bakal tak paringake kowe. Serius? Yo tenan. Ya nek rika kurun, nek mboten purun, mula Drupadi bakal tak timbali ana ing kene supaya adu arep karo kowe ponakan Bagong.
Aduh. Ora nggo jungkat cilik. Arep jungkatan sik. Wis ora sandadak kowe macak. Anane kaya ngono yen Drupadi nampa ya ben ditampa, yen ora kaya aja gelo. Nun nggih ngestokaken dawuh. Terus jemeno, wonten maring dawuh Rama. Mbak Yumu aturono tindak mrene. Oh nggih ngestokaken dawuh. Monggo Kakang Mbok. Timbali Kanjeng Rama. Iya, terus jemeno. Yutomo ngambar arum ngambar arum sangkusumo gembrang gembrang yen ngandiko Drupadi wonten paring dawuh Kanjeng Rama. Ning ngarepamu kuwi sapa? Menika pana kawan Bagong. Ingkang wis bisa gawe tentrem negoring Pancala. Mergo saka pamutahe Begawan Durna, mesti wae yen kowe tak tanting supaya tak rabai karo Durna mesti ora gelem. Trimah pejah. Mula gandheng kowe ora gelem tak rabai karo Begawan Durna, mongko ingkang bisa ngundurake Begawan Durna mau Bagong. Mongko Bagong duwe niat ngayomi marang kowe sak jrone kowe ditinggal karo bojomu ya kuwi anak Prabu Ngamarta. Mekaten Kanjeng Rama. Iya. Menapa dipun keparengaken kula sak rembak rumiyin kalian Bagong? Ya sakaremu ngono. Aku tak nglungani papan kene rembuken sing kanthi apik-apik. Nuni nggih ngestakaken dawuh. Wis ngono. Bagong, nun. Menake. Durung apa-apa e. Wis kon menake. Ana kawan Bagong wonten dawuh. Muruh saiki tak takoni niatmu apa nggone bakal kepengin ngayomi kelawan aku. Satampang karo masane. Angel tenan nek omong nek karo wong wedo iki nek lagi pertamae kaya ilat iki kaku. Sak pengkeripun sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nika namung badhe ngreksa asma panjenengan. Tegese ampun ngantos disenggol dening priya sanes, ampun ngantos dipun kajengaken dening priya sanes. Mila niki sistime kawin kontrak. Tegese piye? Kula dados garwa panjenengan. Ning mangkene sinuwun Puntadewa menika sampun rawuh. Kula kedah ngawon panjenengan kula aturaken sinuwun Prabu Darma Kusuma. Lah upama nggone tindak kuwi setahun, panjenengan dadi bojo kula setahun. Yen lel tindak rong taun, dadi bojo kula rong taun. Yen nganti ana apa-apa upamane upamane sing jeneng tresna kuwi jaran saka kulina aku campur karo kowe saking kulinane terus aku ya ketukuran rasa tresna sing gedhe nek upama aku terus iki mung upama lho aku duwe anak karo kowe piye
Sesuk nasimun putra dewa rawo, anaknya dipacul ndase. Kuwi jenenge ora duwe rasa kamanungsan. Nek upama sinuwun Puntadewa gelem nampa ya wis rapopo anakmu tak monge. Monggo, monggo daripada kula momi dadi kere. Lho sampeyan sing momong. Iya. Berarti ya wis mbangane aku dipek ratu kono-kono. Akeh sing padha ngayunake kelawan anakku. Kuwi becik nek aku urip karo kowe Bagong. Puspawana Alayub Alayub kowe iki arep ngopo? Ajeng anu we buka gendhing. Gendhing ngopo? Mboten iso. Ame ngawur watone lekom. Menika saestu. Iya, tenan. Wah, jan. Nek ngoten kula wis ora ana tabeting antaraning ponokawan kali bendoro. Ora ana. Kemareng kula badhe ngadeg. Ya ngadeg kok saiki wae. Nggih alon-alon karang wong tuwa e. Lek ngadeg ora iso sakal. Iya. Wah, jan. Kula ya wis ora basa karo panjenengan. Wis ora usah basa ora apa-apa. Yayi Yayi Wara Drupadi Kakang Mas Bagong wonten dawuh. Nyes. Nyes bokongku. Ati yo, ati. Jan kaya sinaram tirta wayu sewindu. Inggih. Iki terus apa liar jagongan iki meneh lapangan ngene iki. Hah? Apa ya ora ana tempat ngopi lah paling ora. Berdua. Halo. Kowe pesen kopi sing kopine iso ana gambar I love you. Terus mongko aku sing nyeruput wonten Pancala mriki wonten papan kados mekaten. Naminipun Pan Cafe. Ben saya awur-awuran wis niki. Nah ngono ayo mlebu jroning Taman Sari wae ya. Inggih ngestaken dawuh. Engko aku lungguh kowe nang jederku. Gandeng aku sarep rabi karo kowe. Berarti kan abdi-abdiku kae ya ngladeni karo aku mestinipun mekaten. Nah, alhamdulillah. Iso apa-apa iki. Biyane nenek omahe dikongkon bojoku. Bojoku saploke ora iso mlaku kae. Nek akon sak penake dhewe ming nutuki cangkir tek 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 tek. Minta minum. Teng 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 minta makan. Aku padake baby panggang. Baby sister. Inggih monggo rat anur Kamas. Aja raden. Kamas wae. Inggih kula dherekaken manjing wonten ing Taman Sari. Yo. Mangkat yo. Inggih monggo kula dherekaken. Yo ayo yoan. Inggih. Monggo. Mlaku bareng yo. Inggih. Aku gandeng. Gandeng yo kena, ngrangkul yo kena. Lah yo ora. Aku mau nek ngrangkul. Aku nek ngrangkul kene iki tanganku turah. Nritik terusan. Nyok ngeceki apa-apa. Nggih. Ya mlaku bareng wae yo. Monggo kula dherekaken Raden. Raden meneh. Abdi dalem arep nang ndi kowe? Thank you.
nandita usayun mapan wonten ing praja puser bumi wonten Alindra Mudha gagah pideksa branyak pasmone ingkang jejuluk Nata Prabu Kalimantara Risal Jonodo lenggah madaning dampar sineba rekana patih guwa garba Awarni dia sak perboto siwi gede nih. Netro kaya baskok koro kembar, koro nomungal kaya candi ing palwo. Koro mahab ngersaning sanoto Prabu Kalimantara. Sawetawis tambu-tambu setaning gali sang pati gua garbo. Mulat kamentranipun ingkang sesembahan nengge sanopo Prabu Kalimantara. Anginipun tansah kata tinggal tepung wimbane. Kati wonten ingkang ginagas wonten salebeting penggalih. Dadya kumangrujing pangandikeng dereng kababaring lisan. Sasat kadidine lumampah ing panci peteng papak obor sosro biar padang terawangan ngger kula ngaturaken panuwun dene anak Prabu Indrawati sampun keparang rawuh wonten negaring Pancala paman kula ngaturaken bekti kula kunjo iya kula tampi dawa sami-sami Durwada bapakku aku ngaturake basaku katuro ya ora kudoro tak tompo paman lu ngaturaken sembah pangabekti kula kunjo iya Arjuna tak tompo
ing pamaning Pansala nderek prihatos dhateng lampaning ing sampun lampah wonten negari Ngamarta mindranipun anak kula anak Prabu Puntadewa ngantos dados jalaran wangsulipun anak kula Waradrupati wonten negari Pansala nggih aman sawanipun ing putra ing Durawati jatosipun nanjaken babakan perkawis menika lajeng sak mangke Yai Ratu Waradrupati wonten negari Pansala kalersan mekaten namung kula nuwun sewu wonten lampahan ingkang mesthinipun badhe kula aturaken dhateng lesanipun anak Prabu Durawati lho lampahan menapa ingkang wonten gandeng cenengipun kalian pun anak kula Waradrupati bab ingkang pundi paman nggih sak wangsulipun anak kula Waradrupati negari Pansala menika paribasanipun banjir mangsi udan awala karah para nalindra para brahmana satri ing sami ngayunaken dhateng anak kula sami ngraita lamun nalindra ing Ngamarta sampun boten badhe kundur malih wonten negari Ngamarta manah kula menika bingung bunding-bunding kedah kula lampahi ngantos begawan Durna kemawon sowan wonten negaring Pancala badhe nglamar anak kula pun Waradrupati bejanipun wonten sowanipun Panakawan Bagong ing nalika semana paring dawuh utawi munjuk atur dhateng kula piyambakipun nampi sasmitaning dewa kedah saged ngayomi dhateng bendaranipun inggih menika pun anak kula Waradrupati satemah dados Pancakara ageng kalian para sata Kurawa nanging elokipun lah kok Bagong saged ngunduraken sangga para sata Kurawa mboten ngemongaken menika kalebet begawan Durna lan nalindring Mandura ing ngeroko tiyang agung Baladewa kapracundhang mengsah Bagong tumuli kula menika gumun Bagong kok gadahi kekiyatan ing kados mekaten menika lajeng nalar kuno tumunten kula menika mitang menawi Bagong gadahi kekiyatan kados mekaten menika ngayomi dhateng ingkang bendara inggih menika pun anak kula Waradrupati tartemtu boten badhe wonten tiyang ingkang wantun ngiri gudha dhateng atmaja kula pun Waradrupati lajeng sakmangke Bagong wonten pundi Bagong sakmangke sampun mapan wonten taman negaring Pansala malah piyambakipun sampun matur dhateng kula badhe ngayomi dateng pun Dewi Waradrupati anak kula selaminipun Prabu Puntadewa anak kula mantu menika kesah saking negari Ngamarta lan Bagong sampun matur menawi mangke anak Prabu Puntadewa sampun timbul piyambakipun badhe nilar negaring Pansala nanging pakartinipun Bagong kados mekaten menika mboten sae kedadosanipun jer Bagong menika namung derajatipun Panakawan paman lah nyatanipun kula sampun kebacut maringi palilah dateng pun Panakawan Bagong lajeng menika mangke kados pundi nggih gonjang ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung toro nggih Arjuna kula wonten paring adhawuh mula ta mula sowanipun sowani anake Semar iki mau kok ora katon Bagong lah kok jebul Bagong mulang sarak dheweke ninggal malang unggah-ungguh lan tata krama mapan ana negara Pansala kanthi pamawadan ngayomi marang Mbak Yumu Waradrupati nek nganti Bagong kurang ajar kepiye Janaka Koko Prabu Lati Lenggah ing Prayogi Ganjing langit kelap-kelapaton lir kincanging risang mawe gandrung Bagong dalem bener ngendikaning paman Pancala
Aku orang toto yang ngatasi yang derajating batur lah kok kue wani podo-podo lengguh jajar kelawan kakang Mbok Woro Drupadi. Nyon mangapunten, kula menika namung sadermi ngayomi. Ing ngatasé mung ngayomi marang bendaramu wae lah kok kowe lungguhmu jejer kelawan Prameswari Ngamarta. Kula mboten nyuwun ing Gandheng Dewi Woro Drupadi sing kepareng dawuh kali kula supaya lenggah jejer kula niku jare ya pekewa. Lah niki lho tangan kula isih abang-abang dijiwiti terus. Napa mboten nganyelke? Yen ngono kuwi wis kurang ajar karo Kakang Mbok Woro Drupadi. Mboten kurang ajar. Gedanging pun Kakang Yayi, Yayi Janaka. Sing gedhe pangapuramu ya Dimas. Kaya ngapa to rasane ning atase aku tininggal dening guru lakiku nganti tekan telung candra suwene. Dene ana wong kang gelem ngayomi marang aku. Malah keporo kebeneran to Dimas aja ngrupotke karo Bagong. Kakang Mbok, mestinipun boten kados mekaten lampahanipun. Panjenengan menika Prameswari negari Ngamarta. Teko Bagong wantun nyala wetah dhateng Jengandika, lenggah jajar kados mekaten. Malah semunipun radi boten wonten ginggangipun antawisipun Jengandika nipun lenggah kaliyan pun Bagong. Pancen aku ingkang jaluk supaya Bagong lungguh jejer kelawan aku ya nyatane bareng Bagong jejeri kelawan aku. Atiku krasa tentrem, atiku krasa ayem Yayi. Ngandel ora senengane kok maido arep rupane kaya ngene iki iki ning gedhe dayane. Bagong bali ora. Ora. Lho ora basa. Ora basa wae sampeyan nyatane ketone ajeng meri karo ketrimane uripe Bagong kok. Pokoke aku arep nang kene sak teruse, nek ora sak teruse ya sak timbule Ndara Puntadewa kula ajeng teng mriki ngayomi karo Dewi Woro Drupadi. Yen ngono kowe wani karo Janaka sing tak wedeni apamu gene marganing patimu Bagong. Wis ngerti rembugane Janaka karo Bagong. Kowe pancen batur sing ora ngerti karo derajatmu. Ora gelem medhun kok jejer karo Woro Drupadi Mbak Yu Laidak mutar kowe. Idan Laidak genti kowe Werkusara. Bagong. Saya gawe pengeram-eram ing ngatasé satriya-satriya Ngamarta lah kok mbok kalahake. Lenggah sik ya sayang. Iya. Aku nek ora ngladeni wong-wong kae ndak dikira aku wong jireng getih wedi mati. Iya, Bagong. Mengko sak rampung aku nandangi Janaka karo Werkudara. Aku kembali ke sini. Iya ya wis kono kepenakno tandangane rak tuman wae. Mboten nginten babar pisan. Bilih Bagong nyoto anggunjak dateng Kakang Mbok Woro Drupadi, semune Woro Drupadi ya ora wegah nampa karo Bagong, ditampa kanthi ikhlas. Lah dalah jagat iki obat te jagat mangsungkara. Lah kok dadi kaya mengkono kanane Bagong. Mung gumunku lho, Yayi Woro Drupadi kok ya nampa iki ana lelakon apa maratus, Bo? Tak prisanane kaca paesan Werkudara. Ya
isa-isane ngubut ora wayah blur jager lah kok isa-isane nglakoni. Resna kakang kowe ning apa? Sawise mirsani kaca paisan teko mesem. Kaya lega penggalin Kresna kakangku Janaka wonten paring adhawuh Werkudara. Nggih. Bagong kaya adep ana. Ning aja kowe gendak sikur karo Bagong. Parmaduka Kanjeng Koko Prabu Janaka luwe-luwe. Kowe sumengkemo ning pepadaning Bagong kae njaluka mati wong loro. Wah iya. Ada munduk-munduk ini apa ini? Bagong Wiwit dina iki aku njaluk mati. Loh ngapa? Sekangen didoan Seka pis-pis ya Bagong. Wah aku njaluk mati. Wah jalanin ngono kuwi emak aku. Sone aja-aja. Bagong edan orang gagas karo aku. Aku matenono. Bagong aku matenono. Aku terima mati ning ngarepamu Bagong tinimbang aku wirang bebarek. Aku patenono. Apa perlu aku kudu suduk salira ning ngarepe ponokawan Bagong aku patenono ponokawan babar sejatine wujud nata ngamarta Prabu Darma Kusuma. Aneh. Aneh piye yayi? Teko maduka mimba Bagong solah sak bawanipun mboten benten kalian Bagong. Monggo kok Prabu menika mboten saged ngecul kuku marucul. Nanging nggih menapa saged jebles kalian Bagong. Sing tumindak dudu pun kakang nanging uga ponakawan Bagong ingkang tak papanake ana ing kalpi kaku iki di Mas Arjuna. Dados ingkang ngendika sanes panjenengan dudu aku ra iso omong cara Bagong. Aku sing ngomong. Lajeng ingkang tetembangan jejogetan. Kula kandhane kok ngeyel ora. Wis ngene iki wis apik wis tekan esuk kok dadak diprotes. Angel le mikir. Yo, Bagong. Dimas pun kakang sayekti nggone mendan krana pun kakang upaya wujuding pustaka Jamus Myang Jimat lima sada ingkang mendran saka negara Ngamarta yayi. Sampun mangertos dayanipun yayi. Namo mengaten tasih wonten kewajiban inggih menika ngupaya wonten pundi durungipun pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Kula piyambak mboten mangertos. Lajeng badhe dhateng pundi anggenipun ngupaya pustaka Jamus Myang Jimat lima sada. Koko Prabu kula mboten saged munjo atur dhateng ngersa maduka Kanjeng Koko Prabu anak Prabu Darma Kusuma kula ingkang sowan nggih. Thank you.
nyuwun senjata pitulung ing Romeng Pancala nyuwun tulung. Paman Pancala wonten menapa? Ingeng garwa anak kula Wara Drupadi cinidra dening Duratmaka. Bineto ngambah dirgantara kula sumanggaken nggih anak Prabu Darma Kusuma. Koko Prabu Yayi Wara Drupadi murca. Wela dalan. Yayi Wara Drupadi cinidra Duratmaka kasinggihan mekaten Koko Prabu. Lho edan kae arep ngopo kae? Asemi dinggo. Lho. Oh iya. Sondi. Toilet. Tak kira nek ngrebut Wara Drupadi ae sudu hakku pisan. Hakku mau saiki senes hak kula. Yayi Punta wonten dawuh. Nalendra kala wau menawi saged pinanggih sampun ngantos jengandika Gendhak Sikara. Namung lantri pasrah pejagesang dateng Nalendra kala wau. Wau Yayi Punta dewa. Urusan dadak kowe bingung. Urusan dadak kowe rumangsa bakal tiba ning Padasuri. Nanging kowe bakal tiba ning kasur kebabut kowe winengku garwa dening Nalendra ing Puserbawi Prabu Kalimantara. Aku Nalendra muda. Kowe njaluk apa wae bakal tak turuti. Waton kowe gelem ngladeni lawan aku Nata Kalimantara Wara Drupadi. Iki kaya Prabu Puntadewa kasinggihan mekaten sinuwun menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula pun Wara Drupadi kula mboten menapa-menapa namung jejeripun piyai kakung mbok inggih medal margi ingkang leres menawi paduka badhe garwa dhateng semah kula monggo kula caosaken tangan kula kekalih kula mboten badhe owel. Upami nyatanipun Wara Drupadi menika nggadahi raos dhateng panjenengan malah sak mangke langkung prayogi kedadosanipun jer kula jejering guru laking mboten saged ngayomi dhateng inggih menika tetimbangan kula pun Wara Drupadi kenging menapa kula kisah saking negari Ngamarta tigang candra laminipun sampun sak trepipun menawi paduka tresna kalian pun Wara Drupadi Drupadi tresna kalian panjenengan. Namung sak deringipun maduka mengku garwa dhateng tetimbangan kula pun Wara Drupadi kinaryosra nanggen kula ngaturaken dharma bekti kula monggo sinuwun kula aturi nampi dhateng sembah kula babar jatining wujud pustaka jamus jlima klata. Katon Padang kahanane. Anakku Drupadi wis bali, yai anakku Puntadewa uga wis timbul. Kresna, iku wonten dawuh paman. Ing pamaning Pancala ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan.
Semenuka kowe werku Dara. Yo. Aku ngaturke panuwun ngenten pemindhan. Yo. Ora dadi ngopo. Muga-muga kabeh bisa mlumpuk malih ana negara Ngawarta. Yo, kuwi luwe prayoga. Eh, iki piye kok dadi kanane kaya ngene iki? Loh. Yai Ora Drupadi. Nggih, Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Loh, menika? Yai Puntadewa. Nggih. Kakang Prabu kasinggihan mekaten. Wonten menapa Kakang Prabu dene jeneng andika Kanjeng Kakang Prabu rawuh semunipun nandang duka. Apa boleh kakangku teka-teka nesu? Nek karepku arep nesu karepku. Nek gandeng kahanane wis kaya ngene iki, aku arep nesu karo sapa? Yen nganti aku njaluk Yai Ora Drupadi padha kedok karo aku rusak. Bebrayane Nyai Prabu Darma Kusuma ora prayoga Werkudara. Weh, mantere ketak kandhane sik. Boten Dura. Wonten dawa. Wangsul. Lho, kula kok kan wangsul pripun? Yai Prabu Puntadewa sampun timbul. Wah. Sampun kondur. Sampun. Aduh. Nah ingatan kula coplok angripun dantan manten. Coplok kabeh. Inggih saken dawuh. Kula wajak bali. Inggih saken dawuh. Ampun gawe rame negari Pancala. Oh inggih saken dawuh. Ngelan gerah anak Prabu Baladewa. Wis. Kelakon. Nadyan ora ketang sedhela anakku Ora Drupadi diwengku dening Bagong. Koe diwengku dening Bagong Drupadi panjenengan ingkang dados Bagong. Iya. Sami kemawon mboten dados menapa. Sampun Nyai mboten sah sujana. Wong sing dadi Bagong panjenengan kok ya sanes kula nanging Bagong ingkang dados ingkang kula kanthi manjing kalpika inggih. Samun samangke sampun ngantos dipun permasalahaken mergi. Kawontenanipun sampun padhang kados mekaten. Wis ora usah dadak werna-werna. Sura Sudira jane ingkang raksasa Sura Sasi Sabarjerwa. Kakang Prabu sampun menawi boten saged ngendika boten satu mut ngendika. Mugi-mugi sedaya tansah manggih wilujeng niring sambi kula wiwit purwa madilan wusananipun nggih.